metu njaba. Ayo, perawan-perawan sing kok colongke wulungke ning tanganku. Monggo kowe bakal jonke. Yen ora tak ulungke, Yen kowe arep ngopo? yen ora kok wulungke kowe bakal kepekane pati saka tanganku. Buktekno wae kowe apa sing bakal mati. Ngono ae. Ecah. Ujo mana? Ujo. Aja mlayu wae siluman. Siluman sih wis mau padha mati apa ora? Siluman padha sesingitan. Oh. Kowe mlayu ngejak kancamu. Kowe sak klon, matu balik. Ora bakal mundur sejakakku. Wis kebocok. Hei, cukup. Ojo kok teruske. Bebayani para siluman saben-saben dipateni surek mulai. Terus piye iki, Kang? Siji-sijine cara. Hei, sawangan. Bakal kawujudan apa? Ya! Hei! Hei! Hei, Hei! apa? Kowe ora iku iki ora. Lho kembali nek jampe. Aduh, kleru balik. Ya ora apa. Ora situ, ora situ. Ayo. Ora situ. Bro. Aku macan kowe pae. Wow. Hoi. Oh. Tak golekno musuh. Cacing kita. Hei, hei, hei. Ulo sikile papat. Ulo sikile papat. Kata Amde. Uwe. Uwe. Aduh, kita
sebelah. Dasku hancur rusak. Das rusak. Das Gus Brodol. Das Bu Brodol ngarep. Ini ngarep. Ngarep. Gila ning dhuwur. Ning dhuwur sisih kiwa. Lah iki ngisor pas. Rasa tinggu. Ojo go. Ojo. Bali lah. Sapa kae? Ya ampun, terima kasih, Mbak. Aku balik mulai. Belesok. Tol, ayo ger, goyang ger. Mundang kaki.
dadi lho. Dadi lho piye ketman warandang metu kan? Ya pe. Yo. Ah sorry aku kon dhuwur kono. Kondi Omae Udin. Lali ra diceluk malah kere aku. Kowe ngono. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan saya, sembari dewe muncul. Saya Endang Sulastri. Ngono. Oh, alhamdulillah Dek. Sowan meneh nang desa Tegal Dawa ngono. Ku acarane walimatul khitan. Netakno putrane sing sunat mau sapa, Dek? Aku urung kenalan, Kang. Urung kenalan piye kowe wis entek teh pucuk 5 mangan segone pirang-pirang piring kok urung kenalan kowe. Masya Allah. Ya wis ora apa-apa ya, Dek. Alhamdulillah wis ditimbali nang kene desa Tegal Dawa acarane kitanan muga wae enggal-enggal waras ngono amin. Nah, cita-citane tercapai. Nah, lumerek sing kagungan kersa muga-muga rezekine melimpah luah amin. Sehat kabeh sak keluarga amin. Wah, selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap. Alhamdulillah. Kowe kaya moden, Kang. Oh, piye aku dibayar tugas kaya ndongakno niki wae wis marem, Dek. Ngono bolak-bali timbali Tegal Dawa neh. Kapan, Kang? Besok ya main Tegal Dawa neh kono ngguri kono lho, pengguri anding danau. Wes seneng mogae alhamdulillah ijeh dipercaya nang desa Tegal Dawa kene ngibur masyarakat kabeh. Ngono ketoprake lek Mogol asli desa Tanjung Sari kecamatan Jakenan Kabupaten Pati ngono. Nek nanggap piye carane Kang muncul? Gampang, nomor HP-ne diwaca ngono. Piro Kang? Lungono 081 Mandes 228 Asek 128 Wes aja suwe-suwe mundak kancane ra metu-metu engko. Ayo delok ketoprak nang Tegal Dawa karo DJ-nan ya, Dek. Oke, Kang. Langsung gas.
ana ing jagating Srawungan kudu tulung tinulung sesama samaning dumadi. Aku kepengin mangerteni tenane iki sapa? Aku Chandra Dewi. Kosok baline sampean sapa? Diwanoke aku Indrayani. Indrayani. Chandra Dewi. Sesuk maneh yen kowe arep ninggal omah, saya-saya mapan ana sak tengahing alas. Mbok yo bebarengan kelawan bojomu. Malah kok kon barengan karo bojo piye to, Kakang? Lah pacangan wae durung duwe lho. Sik. Kowe isih prawan, Aku isih prawan. tenan kowe isih prawan. Iya. Yen kaya ngono, nom-noman ana ing desamu kae bodho. Kok bodoh? Ana wong wadon sing ayu. Pindhane widodari sing ijo wantah. Yen tak sawang wis ngancik remaja putri. Wis pantes lamun kawengku dening kakung. Lah kok isih prawan. Iya, mbok menawa pancen durung tinemu karo jodohmu. Ngono. Ya wis yen ngono aku tak bali ya. Mengko dhisik to. Durung rampung anggonku sabit jagung kelawan kowe. Lah napa? Chandra Dewi. Ora jinarakan kaporo aku tetulung kelawan kowe. Sakwise aku weruh kelawan kowe. Mbah daya kekuatan apa sing manjing ana jiwa lan ragamu. Nganti nuwuhake rasa tresna sajroning atiku. Iya, bojo gojek. Ketemu karo aku lagi sepisan iki lho Kakang Indrayani. Apa aku salah? Lamun to aku wis bloko nembung tresna kelawan kowe. Aku kuwi jejere wong lanang. Ora kaya ngono. Sampai wong lanang aku wong wadon. Wis pas lamun to sesandingan. Kakang Indrayani. Kepiye Chandra Dewi? Jen ora tak selaki. Nadyan sepisan lagi ketemu. Aku bareng weruh kalawan para upati sampeyan. Dadaku teratapan. Apa iki sing diarani tresna? Aku dhewe ora mangerteni. Mula kanthi kuwi takono sajroning atimu. Apa sagu lamun to urip bebarengan kelawan aku? Kakang, Kepiye Chandra Dewi? ya wis aku bakal bloko. Sak tenane aku go nandur tresna kalawan sampeyan. Kok imbangi tresnaku? Iya. Chandra Dewi, Kakang, aja nganti kanthi sarana kapeksan anggonmu nampa kelawan aku. Kudu linambaran ati kang suci. lahir batin kok Kakang Indrayani. Anggon tresna kalawan sampeyan. Indane anggon tresna iki. Kok sing tak jamin. Kan ra beda tresnane sampeyan kuwi ya suci napa. Ora bakal kok keren karo wong wadon sak liyane. Ora bedane kelawan aku Chandra Dewi. Lagi sepisan iki. Aku sabit jagung karo wong wadon. Malah kaporo sing bisa nuju krono sajroning atiku. Anggonku tresna kelawan kowe. Bakal tak kancing wong pati sing bisa misahno tresnaku kelawan kowe Chandra Dewi. Ampun ya Kakang. Rasane ngipi sajroning meneh. Atase ora iso dialih. Aku bisa ketemu kelawan sampeyan. Saya saiki aku bisa iket janji karo sampeyan Kakang Indrayani. Bebarengan padha nguntapno isen-isening ati Chandra Dewi. Aku kakang namamu ya. Lawan
temanggo Chandra Dewi, dino iki ayo padha ngiket janji. Sineksenan bumi lan langit, aku ora bisa urip tanpa sampean, Kakang. Lamun tak aku kapisake lalu wong bubut jagat urip. Matur nuwun banget wong ayu. Hei! Paman Bayu Murti. Iya, kene. Oh, alah. Ngono ki mbok njujuk ana ngomah. Lah kok malah nyang pinggir sendang. Kabare Kali Praga kepiye, Sedaya keluarga wonten ing Kali Praga sami bagas paras. Malah kaporo kula niki kautus dening tiyang sepuh kula. Ingkang supados sowan wonten ing resa sampeyan. Diutus dening Kakang Biksu Ekalaya. Mboten lepat. Lho, menika sinten niku? Kowe meneng ae. Lho, iki urusan kulawarga kok. Keluarga ke keluarga, Bapak. Nanging kula niku mboten tepang. Ora kenal ya wis wong iki ponakanku dhewe padha karo anak. Sami kemawon kalian yoga Ya panjenengan. padha karo anakku mompo cedhak karo Chandra Dewi ora apa-apa. Mboten apa-apa. Ora apa-apa. Alah, matur nuwun. Hei. Kowe iki ngopo jane? Iki pepisahan wiwit padha cilike, saiki ketemu gedhe, umpama kangen ya wis lumrah. Ngaten. Tangan kok ngoten lho, Bapak. Paman Bayu Murti, Kepiye? kula gelak lampah kula saking Kali Praga mapan wonten ing Gunung Kidul. Iya. Mboten jinarakan kula pinanggih kalih Chandra Dewi wonten sak tengahipun alas badhe kamangsa dening macan. Jujur ayunipun wonten kula. Kula namung tetulung kalih Chandra Dewi. Bawatan ngoten niku. Rahayune ana kowe. Ning Chandra Dewi kok ya kebangetan. Kok kebangetan, Nggih, Bapak? kebangetan niku. Lah ngono kuwi mbok dijak mampir saka Kali Praga tekan Gunung Kidul ki adoh. Aja muning dalan. Coba to. Karep kula ya ajak mampir. Nang dereng wonten karampungan. Dumadaan dipun cepalani kalian Kakang Pancapa. Iya, iki lho, sing ngawur ki kowe. Lho kok kula niku ngawur. Ya urung ngerti kok wis mbok cempalani mbok jak gelut. Saking tobean. Pan menika kalian Chandra Dewi kadosipun ganggu. Pamila kula niki mboten sranang. Ngono ya. Kula cempalani mboten. Indrayana iki jenenge. Iki anake sedulur kulae lanang Biksu Ekalaya. Indrayana yoganipun Biksu Ekalaya. Iya, ana ing Kali Praga kono. Lajeng kula menika. Kowe pengen ngerti wong tuamu? Ya nggih lho, Bapak. Wis ngene. Nek pengen ngerti wong tuamu sadurunge atimu ditata. Nggih.
Tenane kowe kuwi dudu anake wong pedak pejarahan, nanging turase ngawir ya dongenge rak kaya ngene. Uga wis nderek tunangkil ing Paseban Agung Praja ing Mataram. Banjur kepiye? Wajibaning kabeh para ban biodoses. Saderengipun kula maturaken sembah wonten ing sabenjingan. Iya. Ndak tampa pangestu ning sun wae kembang tampan. Sanget anggen kula mugi-mugi dados jimat ingkang kangmas. Mereka panjenenganipun pirsa babagan kula rasidipun ingkang dados anggan. Nyatanipun sedaya kula tansah ngesti dawuh. Wonten ingkang talan. Mereka panjenengan saaken menapa kemawon. Tartamtu boten damel kuciwa manah panjenengan. Kaya ngono ya. Mula pakaryan kang becik dilestarekake dimentulat marang sakabeh para putri ing Praja Mataram. Istirahaken dawuh. Diprayogake lenggah. Marang sira Patih Banduga. Paring dawuh sangrake. Lak yo padha winanturah harja swanira ing Praja Mataram. Pikantuk berkasa pangestunipun sangrake. Sowan kula kalis ing sak kara-kara namung sengum kula migonjuk. Banget panarimaning sun kaliwat puja pangestuning sun wae kebak tampan. Sanget anggen menampi ndadosaken kejimaten abdi. Diprayogake. Kasinggihan Senopati Ugasena Paring dawuh sinuwun Prabu nganiki kula sinuwun. uga padha becik swanira. Pikantuk pangestunipun Sang Rages. Sowan kula merak wonten ing pendhape agung. Datan nemairu beda namung sembah kula katurun andhap antayan dalan. Tak tampa pangestuning Sundam. Sanget ing pamundi mungkin dadosaken jimat. Semanten ugi kula sungkem kula konjuk. Prasena banget panarimaku amung puja lan panestu wae tampan. Kula tampi mugi dadosaken jimat. Kajaba saka kuwi nggih Bandudan. dawuh Ngerti yo. Senajan iki durung wancine piswanan aku, nggih Yur ingsun sekake teng sira kabeh supaya sowan ana ngabyantarane pancen ing kalenggan cara bab-bab kang bakal ndak dawuhake kelawan sira kabeh. duh sangrake rene wedal sak menika dereng pisan agung wonten ing Mataram Mindu ewa dene sangrake ngawontenaken paseban menawi wonten bab perkawis monggo dipun wedharaken kemawon kersanipun
para kawula sumeba menika mangertos. Leres Sang Rakyat Sanjaya. Sarene wedal menika nandalem dipun adhep peranganipun pranayaka lan nayakaning praja wonten ing kraton Mataram Hindu. Mbok pilih wonten bab ingkang panjenengan andharaken mangkenipun supados boten kumangsuh. Monggo enggang palisab sinten ngertos mangkenipun peranganipun para sentana saged bebantu anggen panjenengan wonten bab karepotan Sang Rakyat Sanjaya. Kaya ngono. Patih Bandudharma Dawuh dalem Sang Rakyat. Yudasena lan sira prase. Nggih. Jroning piswanan agung ing kalenggani satuning ingsun bakal nganaki wisudan minangka pangeran Adipati Anom calon ratu ana ing praja Mataram. Sinten menika? Ora liya mung putraning sun Pangeran Pancapana. Pangeran Pancapana. Patih Bandudharma. Nggih. Apa sekira sira go sarujuk lawan kersane Sang Rakyat saderengipun nyuwun pangapunten. Menawi paseban wonten ing Mataram Hindu ing wujud Sang Rakyat badhe ngelemaken praja teng jumeneng nata boten sanes Kanjeng Pangeran Pancapana. Menapa sampun dipun penggalih kanthi tirtanipun kawicaksanan Sang Rakyat. kabeh mbok menawa wis ora kurang kawicaksanane. Ngaten. Kanjeng Pangeran Pancapana menika isih timur, isih wujud jabang bayi. Menawi badhe kawin suda jumeneng Adipati Anom wonten ing Mataram Hindu kados pundi ing manggenipun mila perkawis menika monggo dipun tintingi mbok sanes wedal utami wulan ngajeng kemawon. Kari sira sarujuk. Mboten. Dun sewu Sang Rakyat Sanjaya. Menawi kepareng kula badhe sulatur sawetawis. Rasina Menawi nandalem badhe njumenengaken Kanjeng Pangeran Pancapana pinangka Adipati Anom wonten ing Kraton Mataram. Iya. Kula sarujuk sanget sinasa menapa wedal menika tasih wujud ponang nanging menika nembe kemawon calon ratu dereng kelampah ngesuwi wonten ing Kraton Mataram. Hangingeti yasa panjenengan wedal menika sampun hanengai. Kula nggadahi kapitayan menawi dangu sadangu pamikir panjenengan tartamtu mangkenipun saya dula tungkap. Bila saya menika kula jumurung saking lekas dalem Sang Rakyat Sanjaya. Yen ngono sira sarujuk. Kula sarujuk sanget semanten ugi kula Sang Rakyat. Kula sarujuk awit putra wonten ing Mataram Hindu menika namung Kanjeng Pangeran Pancapana ingkang mijil saking garwa Prameswar. Sang Rakyat Sira ya sarujuk. Iki menawi wonten keparengipun kula badhe nyambet aturipun prayuda saha prasena. Prayuda prasena. nggih. Kalamun Sang Rakyat arep pinisuda Adipati Anom ana ing Mataram Hindu ora ana liya mung Kanjeng Pangeran Pancapana. Yen aku pribadi ora cocok Dasaripun menapa? nanging yen kowe padha sarujuk dasar kumaton ora ampiak awur-awur. Coba mangtaliti Kanjeng Pangeran Pancapana kuwi isih bayi durung ilang pupa
empuk lembuyange. Kalamun jumeneng mati alep ana ing Mataram Hindu. Njur kepiye ing mangkone Mataram Hindu. Ning kok kowe sarujuk nganggo dasar sing piye? Kula ugi anggadhe dasar ingkang gumathok. Apa? Jalaran menapa? Sinasa wedal menika kenjeng Pangeran Pancapana tasih timur. Nanging sinasa dereng dewasa mangkenipun dipapanaken wonten ing bangku pamulangan dukun. Tartamtu sampun pono sawerenge kagungan awit saking kaprajan, kaprajuritan, kasusastran, lerekipun kabrahmanan. Sinten ngertos mangke sak dewasanipun ngesuwi wonten ing kraton Mataram Hindu. Mataram Hindu mangkenipun saged kencar-kencar hanggayuh kencana rukmi Gusti Pati. Sedaya menika laras Gusti Pati. Saya putra wonten ing negari Mataram Hindu mijil saking garwa Prameswari namung setunggal nggih Kanjeng Pangeran Pancapana. Ya, pancen ora kleru. Cara silah praraton pancen kang wenang jumeneng ratu ana ing Mataram Hindu ora ana liya mung Pangeran Pancapana. Nanging kowe kudu ngerti Perkawis menapa Gusti Pati? Kanjeng Pangeran Pancapana kowe isih wujud ponang bayi. Kowe matur kalawan besok juga kena bangku pamulangan luhur. Nanging aku ngerti kok dadamu sakarone senajan ora tulisane ning aku bisa maca apa sebabnya condong marang Kanjeng Pancapana jumeneng ratu ana ing Mataram. Apa? Mergo gampang kok enggak-enggoki. Gusti Pati. Panjenengan matur kados pekaten menapa sampun panjenengan penggalih. Wis ah. Sak menika panjenengan pikir luwih becik sesembahane bodho gampang dienggoke pranata cara ana ing Mataram Hindu nggih Sentana Praja tinimbang ratune pinter ning mintri kawula kados pundi. Lan malih menika rak nembe kemawon calok. Dereng kelampah jumeneng nata wonten ing Mataram Hindu. Nggih. Kula nggadahi kapitayan menawi setunggal mboko setunggal nayaka lan nayakaning praja wonten ing kraton Mataram Hindu boten nggadahi jiwa ingkang asor. Kula ugi pitados menawi mangkenipun Mataram Hindu menika saged dados negari ingkang panjang kunjung murah sandang pangan satu papan. Menawi pengayomanipun wicaksana tartamtu uripipun kawula mubra-mubru bebasan linabur mati. Apa kowe kapitayan? Kalamun Kanjeng Pancapana diratu uripe kawula bara makmur. Lajeng menapa ginanipun nayaka lan nayaken praja menawi Cukup! Patih Bantu Dharma Dawuh dalem sangrake. Rasena Jasi lho niki. Ingsun ora ngersaki sira padha bentak sirah rebut bener. Rening panguwasa tunggal ing praja Mataram Hindu. Ora liya panjenengan ingsun Rake Sanjaya. Mula ing kene ingsun bakal netepake ingsun namini suda calon ratu ing praja Mataram Hindu. Ora liya putrane ingsun Pangeran Pancapana. Amet, kula ingkang sowan Mas. Matur suwun. Yai Pangeran Panampa. Kang Mas Rake Sanjaya. Padha pasugi sawanira ing praja Mataram. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan. Sowan kula ngersa panjenengan kalis nir ing Sampikala. Namung sungkem pangabekti kula mugi konjuk. Yen ndak tampa pangestunipun Kakang Weketan tampan. Sanget ing pamundi Kang Mas. Yogine nganti randhak sawanira jroning pisuwanan aku. Pangapunten. Pangapuntenipun ingkang kathah Kang Mas. Menawi tuanggen kula sowan ngersa panjenengan menika radi randhat awit
tasih wonten pakaryan ingkang parikedah kula rampungaken wonten ing kasatriyan. Iya. Yen pancen pratelanira kang kaya ngono sih gedhe pangapunanipun Kakang. Matur suwun Kang Mas. Kang Mas Rakesanjaya. Yayi Panampa. Nalikaning kula ngancikaken sikil kula wonten ing pangoraan Jawi. Kula menika kapireng. Soraipun kawula ambata rubuh. Bendhe mangungkung mangambal-ngambal kaping 3. Adat lukyanipun menika badhe wonten winisudan menawi to cetha wonten ing negari Mataram Hindu menika wonten winisudan lajeng winisudan menapa Kang Mas Rakesanjaya. Yayi Panamkara. Nggih. Ora sisip adulira. Pancen lagu wae pun Kakang. Amini sudo pinangka Pangeran Adipatyanom calon ratu ana ing Praja Mataram. Dados wonten ing Mataram Hindu menika cetha wonten winisudan panjenengan badhe minisuda Adipatyanem utawi calon ratu wonten ing Mataram Hindu. Bener. Lajeng sinten Kang Mas? Ora liya mung turunanmu Pangeran Pancapana. Pancapana. Pangapuntenipun ingkang Kakang. Kados dening sinamber gelap sak sampunipun kula mirengaken menapa kang dados pangandika panjenengan. Panjenengan miji minangka Adipatyanem wonten ing Mataram Hindu ingkang kawinisuda boten wonten sanes kepulunan kula Pancapana. Katuran pirsa Kang Mas. Pancapana menika tasih wujud ponang jabang bayi. Pancapana menika tasih timur durung ical pupuk lempuyangipun. Bebasan tasih bodho dereng wasis dereng jangkep sawining reh dahar ngunjuk kemawon menawi to boten dipun dulang menika boten saged nanging kenging menapa kok panjenengan piji minangka dados Adipatyanem wonten ing Mataram Hindu. Kang Mas jeneng dados ratu menika ampun ngantos jajal-jajal pindaning tiyang nitih turangga menawi to nitih turangga wonten sisip sembiring ingkang ngraosaken namung tiyang setunggal Kang Mas. Nanging benten menawi to dados pengayon taih dados ratu wonten ing Mataram menawi wonten sisip sembiring ingkang ngraosaken dede tiyang setunggal nanging sekabeh kawula wonten ing Mataram Hindu Kang Mas. Pangapuntenipun. Yayi Panamkara. Kang Mas Rakesanjaya. Aja nganti keng sira iku jul kleru ing Panampa. Nggih. Jeneng Pangeran Adipatyanom iki isih calon. Putraning sun sih punang jabang. Iki sing gak calonake pinangka dadi ratu. Besok yen wis dewasa yen putraning sun iki wis tuntas marang saliring aneh ngenani bab tata kaprajan. Nggih. Kasusastran kapan kita. Nggih. Iki lagi ndak jenengake ratu. Dados nggih pun Kakang sih kuwawa jumeneng ratu. Ayo sih tak asta kawibawan ing Mataram. dados pawadan panjenengan menika nembe calon menawi ngaten panjenengan sampun ngrumaosi sampun longse sampun boten kuwawi ngasta cempuriting adil wonten ing Mataram Hindu menawi to panjenengan ngrumangsani sampun longse
ingkang mongko panjenengan nika gadhe kadang. Monggo kadang panjenengan angkat minangka dados adipatiane. Ing mangkenipun naik kadang panjenengan sampun luksik dumawah putra panjenengan kulunan kula Pancapana kedahipun. Dadi sira rasa rujuk, Kula mboten sarujuk. dasare sira uga kepengin milik kawibawan. Kula pengen dados ratu wonten ing Mataram. Yayi Panamkara, Nggih, kula. yen sira kalimput jroning atimu pun kakang sing nginutake. Monggo. Kabeh iki wis dadi silsilah para raton ing praja Mataram Hindu wiwit nenek moyang kita. Nggih. Jumeneng ratu ing Mataram kuwi kudu turastus saka Bapa Raja Ibu Ratu sing putra kemijil saka garwa Prameswari. Oh, Rene sira senajan putra ing Mataram Hindu nanging sira ki mijil saka garwa paminggir saka garwa ampeyan ora wenang sira jumeneng ratu ana ing praja Mataram. Kang Mas Rangkai Sanjaya. Dados silsilah para raton menawi to ingkang saged jumeneng dados ratu wonten ing Mataram niku parikedah turun Bapa Raja lan Ibu Ratu. Menawi to garwa selir boten saged. Ora Ing mriki kula pengin nyuwun pirsa dhateng panjenengan Kang. Sinten ingkang damel silsilah para raton ingkang sampun kapacak wonten ing Mataram Hindu? ora liya kabeh pujangganing kraton. Menungso Iya. sedaya pujangga ning kraton wonten ing Mataram Hindu menika menungso to Kang Mas? Ayo mesti wae menungso. Menawi ngaten saged dipun owahi dening menungso. Banjur sapa sing wani bakal ngowahi silsilah para raton. Ingkang pengen ngowahi silsilah para raton wonten ing Mataram Hindu boten wonten kalih tiga namung setunggal Panamkaran ya Allah. Yayi Panamkara, Kang Mas Rangkai Sanjaya. panguwasa tunggal ing praja Mataram Hindu ana astane ingsun. Nggih, Mula ing kene ingsun netepake calon ratu ing Mataram Hindu. nggih. Ora liya Pangeran Pancapana. Marang sapa wae kabeh kawula lan nayaka praja ing Mataram Hindu. Kang ora sarujuk wiwit dina iki uga kena ninggalake ing pendopo praja Mataram. Kang Mas Rangkai Sanjaya. Balang lor sing kena kidul. Kula ingkang saged ngraosaken menawi to cetha tetela Pancapana diangkat tawi dwini suda minangka dadi adipatian ngantos ukuting jagat kula boten sarujuk. Patih Wangudar Dawuh kadang Panamkaram dheweke ndak ibaratake gajah kang wis wani bedha saka mandilan. nggih. Ora ana sawijining pawongan kang bisa nyekel gajah kejaba serati. Rening sira luwih cedhak dening kadang Panamkaram ndak ibaratake sira sratine. Oh ngaten. Nggih. Lemo sira ngimutake utawa ngendhakake bakatining Sawerake ibaratipun Kanjeng Panangkaram menika gajah uwal saking wantilan bener. ten saged ngendhaleni boten sanes namung sratinipun. Iya. Mongko sratine kula nggih sendika niku nek gelem nek boten gelem ampun utuh kula.
Sanji. Kula kanthi kuwi ning Mataram Hindu bakal tak sungsang para bale. Sungsang para bale. Senopati Yudhasena lan Nani semuning Patih Bandu Dharma iki wis pidak jempol lawan kadangku Panapa. Mula aja dingkangelan irit berkatan prajurit. Indake kanthi sarana alis yen ora kena sira tak andeni padha lan dalam ingkang kula suwun tambahi pangestu panjenengan. Ya jenengan sing kadang panangkaran kaya-kaya bakal gawe geger mula ingsun bakal papasan lawan kadang panangkaran. Tidak wonten sampun tidak mantul sampun saninga saat kalian kula panjenengan Mung pangestu tindak suwun muga-muga bisa kalis ing sampe. mugi kemawon panjenengan Kau terus tak jalan. Rasena Yudhasena Kanjeng Pangeran ngopo cacah mlampati marang lan Kenanipun kula kauntos Rake kalian Sanjaya. Sang Rake Sanjaya supados kripih penggalih panjenengan ingkang nembe kewong kobar. Menika jalaranipun panjenengan boten sarujuk menawi Kanjeng Pangeran Pancapanaka jumenengaken calon ratu wonten ing Mataram. Bila saking menika menawi panjenengan adreng padha ngurungaken kegawianipun Sang Rake Sanjaya. Tartamtu mangkenipun badhe tuwuh pangorbanan perang lan perang. Napa panjenengan boten eman perkawis menika Sang Pangeran? Rasena lan kowe Dasena. Kanjeng Pangeran Panamkara, aku dudu bocah cilik sing kudu kok jarwani. Mula kanthi kuwi kowe ora usah melu cantuk lawung bab perkara iki. Mula sumikira aku penantang lan Kang Mas Rake Sanjaya. Kanjeng Pangeran Panamkara, Iya, kula senopati wonten ing Mataram tentrem lan botenipun menika dados tanggal jawab. yen ngono dadi watusan aku maju lekane kabeh singa. Baik, bos, baik. Baik. Sio, aku rodol sus. Yang singa. Ya adungi jempol. Marang kuwanenmu kowe bisa ngalahake Senopati Yudhasena lan Prasena. Angin Panamkara. Yen pancen kowe ora kena ndak eman ing kene aku tegel kelawanku. Yen pancen kaya ngono, ayo maju legane atimu kowe. Ya Gus. Abrakan. Osek. Osek. Bandu Dharma. Lho, jelas jos. Rahayune ana. Lah nggih, upami mboten kula panjenengan sampun jebabah depan lemah saking tanganipun Sang Rake Sanjaya. Yen ngono sedya tulan aku. Lho, Kamangka nalika semono kowe sing ujuk-ujuki kelawan aku.
Imen aku kelakon jumeneng dadi ratu wonten ana ing Mataram. Kula niku cocok panjenengan jumeneng nata wonten ing Mataram Hindu. Nanging Pripun? mungkin aku ora bakal tutup netra lan kowe ora bakal wisuk asto. Kalamun aku kelakon jumeneng dadi ratu ana ing Mataram. Nggih. Aku mukti kowe bakal melu Matur nuwun. pindhane wong batik iki wis katon Pun cetha katon ing kirakanipun. delok maneh aku kelakon jumeneng dadi wis ora ana pepalange mung kowe ngaku. Bila kanthi nika Piye? sak sedanipun Sang Rake Sanjaya. Garwanipun dados randha Isih ana pepalang. Prasida Prayuda. Alah. Ecek Tak pasrahno karo kowe. perkara niku urusan kula. Tak mlebu ning dalan. Ngene iki lho aku seneng. Kok ora seneng piye? Angger kon gemene bojone wong ora mbayar, kok terus beladat. Wah, aku melu aja.